Dadi wong Arab iku ya mirip wong Jawa. Wong Jawa iku nak sapine dienggo ngluku utawa dienggo bajak iku ora nyanyi. Kele-kele napa? Nyanyi. Lah nyanyi iku bantu meringankan keselin apa? Sapi. Jadi wong Jawa lho, wong kuno-kuno nak ngluku ora ambek napa? Nyanyi. Yang jelas gak dangdutan tapi nyanyi. Ya ana lagune. Lagu khusus memicu semangat oh, sapi. Ya iku oleh latihan niku, no? Nah, dhisik wong Arab ya sama, wong Arab ku unta-unta nak perjalanan panjang niku nyewa penyanyi khusus kanggo napa unta. Jadi dhisik rentalan unta, ya, rentalan unta nyewa penyanyi, tapi khusus nyanyian kanggo nyemangati unta. Lha bahasa Arabi al-hadi apa? Al-hadi. Nah, cara jaran saiki apa? Sing nggo balapan iki ana napa? Joki ya jaran joki. Yo dhisik wis ana. Jadi misalnya Imam Ghazali haji, Imam Syafi'i haji, itu yang nyewa untuk sak joki ini, sak penyanyi ini. Wah, cara saiki jono kowe tak sewa sing tukang nyanyi tak sewa nyanyi kan. Wah, nyanyinya mestinya ya rap, bingung nek kok nyanyi. Ya napa? Nyanyi. Ben ontane iku semangat gak kesel, mergo dinyanyi. Wis koyo wis pokoke ngono ya kowe paham dhewe, gak paham kebangetan. Ya sholatu wahi utai sholawate Allah iku malahat kawakib selagi ini cek bersinar apa kawakibu biro-biro bintang Al-Ahmada yang atasnya kanji Nabi Ahmad kanji Nabi ku sopo khairiman api-api wong rokiba kang numpai sopo man an najaibah yang biro-biro unta najaib unta tunggangan wong Arab namun apa najaib mereka unta tunggangan itu najibah ya cerdas jadi unta tahu bejak misalnya Mekah Palestina iku baleni kedua itu ya ora kesasar kayak kowe ya langsung bener. Mulane ana unsur cerdas ya, kayak sapi lho. Sapi itu tahu bocah liwat terus baliknya mulai itu ya iso. Paham ya? Jadi kewan itu cerdas. Cuma aja critakno teman-teman mari sing manusa ora cerdas isin, paham ya? Sawangane kok cerdas apa? Kewan. Ya dadi iki biasa wae ora usah nyinggung ya. Dadi kewan niku ana cerdas e, tapi aja critakno teman-teman, paham ya? Banyak yang tersinggung napa? Kowe mau Surabaya mlaku balenine kan mesti iso. Tapi nak unta najibah iku iso. Napa? Iso. Jadi mulane unta iku wong iso turu, dari sekali numpak ya turu. Ya ben wong dekne mesti bener ya, Pak. Paham ya? Jadi mesti bener ya. Pokoke anggere wis tau diliwati ya mesti bener ya. Nah, kan mesti bener. Lah mulane diarani najibah apa? Najibah jamae napa? Najaib. Ana cerdas ya unta. Ya tapi ra usah dipuji teman-teman. Nggih, mako banyak yang apa tersinggung. Mosok kalah cerdas mbek unta, ora usah ngono, natijae ora usah ngono. Hada hadis sura lagi mulai. Hada nyanyekno sapa hadis sura, sapa ngomong sing nyanyekno unta sing ning perjalanan. Bismil habaib lan atas nama pe ketemu sing disayang. Jadi lagu-lagu cinta, koyo-koyo perjalanan ini demi ketemu yang dicintai. Fahazza mongko dadi gerak, hazza iku gerak sing happy. Mulane fahtazal arsu tarabau wastibsyara hazza diikutkan wazan ifta'ala jadi ihtazza napa ihtazza fazza mongko swen gumrega apa asukru apa gumrega sing rapati sadar ya rondok ngefly sukron niku manane sakron rondok ngefly tapi ora khomer paham yo gerakane nganti koyo kangkang napa nyanyi buan terus kok paham-paham apa iku koyo wong rondok apa ngefly paham yo. Oh, sebenarnya asrokol badru alena, sebenarnya nggak kan koyo wong ngeflek. Tapi saking senengnya, apa? Orang perkara ngombe apa? Homer. Ini jenis fazaz cekrum, pakai sin, sakawata sakaro, atau farokaib yang biro-biro gerakan kaki ini untuk mau. Jadi walhasil nak dinyanyek terus semangat. Alam taruha, notorani ngali siroha ing ikilah najaib, pakat madat khutuha, teman-teman dawakno khutuha ing jangkaane utawa perjalanan wa malat lan dadi wasalat lan dadi mili apa min madami iha saking mripat-mripate najaib apa saha ibu pira-pira air mata sing kaya udan sahaib maknane udan maksudnya unta-unta ae nek dijanjeni ape ketemu sing disenengi iku mlakune banter paham nggih terus nangis saking harune ape ketemu sing diseneng wa malat ilhima lan condong apa najaib lil hima maring tanah Mekah sing dijaga pangeran. Toroban kelan seneng banget. Wahanat lan yo seneng banget. Hanna iku yo padha. Hanin melane wong nek disayang abahe jenenge hananatul ubuwah. Mergo apa? Hanan maknane apa seneng. Lan Allah disifati Al-Hannan, zat yang banget mencintai kita Al-Mannan, Al-Hannan.
Wes suka anut aku wae. Sebenarnya kan nak pinter maknani dhewe wae saya nganut sik. Lah nek goblok kanthi tuwa ya anut terus kanthi tuwa, tapi sebenarnya nek pinter ya maknani dhewe. Wis ora-uran lah sing keliru ya ora ana wong protes, bener ya ora ana wong anut ses. Iya atil kene nek dadi wong cilik enak, supaya aman napa. Bener ya ora ana sing muji, salah ya ora ana wong protes, ora ngefek ya, ora ngefek. Ilatil kalma alimi. Wong itu eling ceritane bapak. Bapak sore kono tamu pukrul di Barno. Cerita bodoni di Barno. Sesuai tamune protes. Iya kok boten jenengan bantah padahal kula bodoni. Dewe bapak dari awal bener jenengan iku ora wajib. Maksudnya wong Anda ini orang yang enggak wajib saya percaya. Jadi ngomong-ngomong mulu orang efek oh. Orang efek. Karena ana maklar ana mlebu-mlebu omong Barno wae wong ora ana sing ngandel. Kok malah diloro. Ojo omong ngono goro bahaya. Sing bahaya ora ana potensi dinno to ora bakal ana sing anu bahayane ning ndi kan ora bahaya blas. Ila tilkal ma'alimi maring mengkono-mengkono simbol. Ma'alim jama'i alam wal malaib lan gon sing nyenengno. Mesti gon dolanan gon sing nyenengno. Dadi unta-unta menuju tanah haram. Fadak mengko ninggalo sira jazbazimami. Ing narik-narik kendaline unta. Wala taksuka ra usah mbok kirim. Faqo itu syauqiha. Mongko te singgiring unta iku ya brantane unta dhewe jadipun narik lil hayyi maring daerah iku pejajan iku. Hayyu ini maknane kados hayyu tilkal maula. Hayyu niku nama daerah. Wong nama daerah wong Arab darani buq'a hayyun. Mulane tegene napa? Sakduna napa hayyu tilkal maula bahwa Ma'lah itu daerah kabilahnya Khadijah. Nggih, Ma'lah sing terkenal sing saiki sareane Mbah Muni jenenge apa? Daerahnya Khadijah. Mulane hayyu tilkal maula bahwa Ma'lah adalah komunitas daerahnya Sayyidah Khadijah sing berstatus maula ya Sayyidah. Sesuai rahmanane sakduna sih tak cicil. Sesuai paham no? Paham ora paham mau penting nyanyi ya, penting nyanyi. Jadi wah, nang Sayyidah Khadijah apa hayyu tilkal maula. Sayyidatun al-kubra yaiku sayyidah kita sing agung. Mergo ora ana wedok bejo kaya Khadijah. Mergo kabeh habaib iku kabeh turunane Sayyidah Khadijah. Mergo Nabi iku gadah putra kabeh kalian Khadijah kecuali Ibrahim. Tapi kan Ibrahim mboten gadah turunan. Sing gadah turunan namung Fatimah kalian Zainab. Sinten? Fatimah kalian Zainab. Fatimah gadah putra Hasan Husain. Zainab punya putra jenenge Umamah, napa? Umamah. Saking bapak Abil As bin Rabi. Lah niku sing mulai mboten terdeteksi, tapi ki kudu ya dadi kowe aja nganggep putune Nabi mau liwat Hasan Husain saja ana sing liwat sinten Umamah. Ya ana sing liwat adik Hasan Husain. Niku mikul sok sing ati digaro Umar. Wis nerangno ngono keribetan wis ra paham wis pokoke saiki wis melok umume wong ya, melok umume wong ya. Wong kula sing kecelok wong alim melok umume wong kok kowe rapati ngalim ape khas ngono khas mbahmu malah ribet. Malah ribet sanut umume wong apa? Anut. Fahim mongko nejo sira. Kowe nejo toroban kelan seneng banget. Toroban iku seneng sing wis rapati sadar. Kok kowe nek asrokal badru alena iki. Kamar Ahmad kaya oleh nejo apa an-najaib. Wong unta wae nek ape ketemu sing diseneng iku mrigae kaya ngono. Kok kowe ape sowan nabi biasa-biasa saja. Itu gak bener. Mane kula syariatno tenan kok kula suwun sebuah pira kadare nek ana tong-tong jamaah qomat iku ono mlayune. Gue iling-ilingan wong kowe kira-kira diundang mangane mlayu mosok diundang salat kok gak mlayu. Syukur-syukur mbek tiba-tiba ben macem. Ben apa? Macem. Lah nek tiba tenan malah ribet terus do salat kan. Cuma gue iling-ilingan aja terus sak beber ya apa? Piye-piye perintah Allah fafiru ila Allah. Firaru melayu apa mlaku? Melayu. Fahim toroban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kukadibun. Fa innaka mongko sak temene sira fi tariqil hubbi ing dalam dalan seneng kukadibun iku karo. Nak kowe menuju nabi kok biasa-biasa wae berarti kowe muni seneng nabi ku goro, bohong. Wong unta wae nak kepengin ketemu sing disenengi semangat. Kok kowe muni kepengin ketemu nabi dingin-dingin saja iku fa innaka fi tariqil hubbi kadi. Mane kula seneng mek Kangkang nak nyanyi bianter-banteran. Wong-wong pacarane nak muji pacare sundul langit semangat. Paham nggih? Kowe muji dhuwit, ngomong seneng dhuwit nak muji dhuwit ya semangat. Kok mosok kowe muji nabi kok mbek ango. Terus sampai kukur-kukur kan gak mutu to. Wis ora paham lah sing penting semangat. Syukur-syukur ya paham lho. Syukur-syukur ya. Wal paham kan iso kapan-kapan.
Kok nak umur swidak tapi 30 lagi Pak. Mbak mati. Gak masalah kan? Gak masalah. Ora wali kutub ya ora ulama kober deh. Sementing ana semangat ya no. Ama ilmu hadza utawi iki ku al-Aqiq iku kawasan Aqiq. Kawasan Aqiq itu gunung-gunung atau lembah-lembah sing wis membelah menuju tanah Mekah. Iku wong darani Aqiq apa? Aqiq. Iku bada wis seperti lopo Aqiq. Delok lah, iku kawasan Mekah sudah kelihatan nih wong nak pala kok. Ama hadzal Aqiq bada wa hadhi. Kawasan Mekah wis ketok, iku Aqiq wis ketok. Wa hadhi, iki kawasan Madinah wis ketok. Iku kibabul hayy iku kubah-kubah kehormatan. Kubah-kubah sing simbol kehidupan. Lahat wis ketok apa kibabul hayy wal madharib lan ketok berdiri. Jadi madharib maknane berdiri. Nah, terus jadi kamane kafilah-kafilah sing saka Irak, saka Syam iku nek ape tok Mekah Madinah wis seneng. Mergo ketok simbol kehidupan iku kubah-kubah Kanjeng Nabi terus. Nah iki mulane di antara sifatnya Nabi itu kubah hijau. Pahami sampai sekarang ono istilah kubah hijau. Mulane sampai saiki jate atau dirubah mulai Bani Umayyah sampai Bani Abbas sampai era Wahabi. Iku kubahnya tetap warna apa? Hijau. Mergo wis dadi simbol apa? Dadi simbol. Mulane dinyanyekno watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khayahid. Watil kalau jadi mulai perjalanan terus suwe-suwe dari jauh kelihatan kubah hijau. Watil kau te mengkono kibabul hayy al kubbatul khadra. Iku kubah hijau wis ketok. Wa fi halan iku tetep dalam kubah nabi nute ana nabi sing nuruhu kang te nure nabi, sinare nabi yajluhu ya iso madangno barang-barang sing peteng. Lihat kubah itu. Yang di dalamnya ada seorang nabi sing nurnya sekarang madangi salam dunya. Salam dunya piye karuan to. Indonesia Mekah itu perjalanan pesawatnya sangat jam lah. Ngono ning Indonesia aja ana Pulau Karimun Jawa, ya nemu Durono Masalimbu, kabeh selawatan ae jejal. Sing gawa agama wong Mekah diwacana selawat nganti tok pulau apa? Masalimbu. Sing masyarakat e wedi kiai timbang pangeran. Kok Allah lebih baik timbang apa? Wah, luar biasa Kak Nabi. Sampeyan saya pikir, sampeyan nek Mekah lagi sadar betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong Amerika ya akeh sing Islam. Padahal sing dakwah wong Mekah, perjalanan itu 12 jam. Malah nak sini Amerika itu 18 jam. Mekah sampai Arab Saudi itu cara apa New York ini California apa New York sing nak di bor Texas ya. Iku nak di bor iku pas tok Mekah. Jadi Texas iku nak bor, itu pas Mekah. Jadi kowe nek Mekah wong Islam akeh jajal kok pikir. Mana ada seorang manusia yang pengaruhnya seperti itu. Enggak, wis gak ono. Wes sak top-tope presiden misalnya Presiden Washington Amerika. Iku kok takokno wong desa-desa ora roh Washington iku sapa. Dene jenenge Muhammad, pendeta luwih roh. Saking terkenal napa? Saking terkenal. Wong iku jenenge apa? Watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khaya. Wes akhire ketemu wis tok kubah. Wis tok kubah terus waqat sohar ridho. Saiki wis sah seneng. Mergo wis tok wadana lan separo kok batal lagi ketemu. Wakat jalan teman-teman tak kau lahana kenyamanan mikuli janib saking semua sisi. Soalnya semua nang berkuas ketemu kubbatul khadra. Nang ngono berong tau orang Mekah. Soalnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lumayan gelem tibaan terus iku pengganti morodip Mekah. Mana dibaan sing tenanan ben koyo Nabi hadir. Wes ora paham lah soalnya mau koyo fahaza sukru koyo nge-flash sithik-sithik. Nge-flash. Patribut terusan. Fakul mongko ngucap sira li nafsi marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh. Fama dunal habibil yaum hajib. Saiki ketemu kekasih sing ora ono hajib, ora ono alang-alangan. Dadi fama dunal habib mongko ora ono ning antarane Kanjeng Nabi al yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe stok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok kubbatul khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa? Fama dunal habibil yauma hajib. Hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng bikul iqasdin lan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget. Semua tujuannya kesampaian. Mergo wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketemu Nabi fakot hasolam ke teman-teman hasil ku alhana kenyamanan wadidu teliane hana ku ibun wilang. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Wadidu ho ibliane seneng maksudnya susah wilang kabeh. Mergo pokok ilang kabeh Nabi wa. Kita yo ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mulane saiki nek ora iso sowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita
Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya kayak sodako, ya eling wajarane Kanjeng Nabi. Kue fikir sabar, ya eling nek wajarane Kanjeng Nabi. Ditakdir raya elek, nampa kodok kodar, ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu mbok ridani, iku ridho mek kodok kodar. Di bojo elek judes yo ridho. Yo di bojo lanang elek ke nafako yo kudu ridho. Terus kok mati bareng gua. Mergo Nabi wahi khairul khalqi jam'an la kang tetep kedhe Nabi alal manasib te dhuwur-dhuwure derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong. Wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasib wal maratib. Yes kamane kowe duwe dhuwit 1 miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu itu rontok sengklek. Atau tanganmu rodok pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok syalak, rodok jimpe. Gue tetap seneng tora, seneng mergo di duit 1 miliar. Nah podo kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku ya ada kekurangan, kita kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duit Nabi sing luar biasa. Paham ya? Koyok, ayo nak gue misalnya pincang, gue pincang dari duit 1 miliar kan tetap seneng. Timbang utuh kacer era nyekel. Misalnya dari orang yang kerja pincang, orang gue terus pincang tenan. Misalnya gue dua ujian pincang, tapi di duit sambil ya, tidak seneng dora. Seneng kan? Gue pincang di bujo ayu, gue rap pincang bujo muelek, miladi. Jawab, jawab lah, miladi. Artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bujo ayu. Paham ya? Artinya gini, kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita mergo hakikate kita itu nikmat terbesar yaitu wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kados dawuh Habib Ali Al-Habsyi, walana bisyra bisa'din mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhrul mu'ab. Ini rodong ya. Ini kudu nganti apa fahazza sukru, apa? Fahazza sukru. Sukru itu maknane sakar itu. Rondo ya apa? Rondo apa terjemahane rondo. Rondo apa ya rondo. Kadang-kadang lagi buat rondo. Nabi itu buat kangen Nabi boleh masalah dhewe-dhewe rondo. Ini wis rondo no. Rondo. Ini apa masalah apa? Nah, pas momen ngono iku apa jenenge fahazza sukru atau farroka. Kalau anak boyo saat temen kita usahain aku layu min alalah dari ngatasi pandangan lah fakon aja ora kok sak dhuwure unta maksudnya boyo nabi ku jadi sudut pandang kita jadi pokok pandangan kita mbok tiap hari kita itu eling nabi walau anna amilna kullahinin boyo kita setiap saat ngamal di Ahmad Maulidan harusnya orang Islam tiap hari ku nganakno maulid maksudnya saking senenge nabi kot kana wajib maksudnya ini cara pikiran Imam Tiba. Andai kan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, itu ya normal wae, wong duwe nikmat sebesar itu. Ya gak mau, cara salam pinjang di bojo ayu. Misalnya bedino syukuran ya pantes. Wong capiteme kok di bojo ayu. Ya. Ya itu padha kita iki nikmat kan Nabi mau tiap hari nganakno maulid yo. Ya pantes wae. Tapi duduk utangan lho. Yo aja tarikan lho. Yo aja utangan aja tarikan. Nah ngono akeh tunggal nganakno maulid gede jebule apa? Tarikan. Nah, itu untuk ganjaran sing urun. Ora sing anakno, paham ya? Lha iya to. Ora enak hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing urun iku. Nek panitia malah mungan mangan. Aneh-aneh. Sing paham ya nek niat anakno kowe sing urun, napa? Sing urun panitiane dhewe. Paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora. Lah yo jenenge ngamal yo sing uro ngono, sing uro. Lah sing uro ya penggembiraane ganjarane apa? Penggembiraan. Jadi andekan kita setiap saat maulid iku pun yo normal wae kot kanan apa wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya ke di bojo ayu qanaah utawa ke di dhuwit 1 miliar. Cara syukur tiap dina kan yo pantes karena punya nikmat besar, apalagi nikmat wujudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kullahinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Ya tapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi maulid itu ora menyanyi tok belajar
ketentuan-ketentuan hukum sing diajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa gunane ke maulid terus ra roh najis, ra roh halal, ra roh haram, ben nikah sing dadi wali sapa. Misale nak seneng mbak iku waline sapa, ora kudu roh hukum napa? Misale mbake gelem mbek kowe waline jerit-jerit ya ora sah sing nikahno iku wali, apa? Wali. Utawa nipu menjual kafe jebule ra apal iku oleh difaskhun nikah. Cara kula hakime tak faskhun. Penipuan apa? Cara Sayyidina Umar cek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase. Jadi setahun nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah selawase. Berat gak? Ora rasani. Alasan ngelamar rokok. Ya aku lanang, ngono tok wis. Iku mesti bener, ada muni wah nanti akan saya bahagiakan. Mungkin bahagia awakmu ora iso. Mesti bodoh ya, Bang. Awak sitok ora bahagia kok malah wong loro. Malah non ulama ora rabi, ana ulama ora rabi ditakoki. Imam Nawawi agak rabi, Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Lho nak rabi ku sunah Rasul jenengan gak rabi. Ora pun nak rabi sunah Rasul tok. Gak ana antara wedok dosa. Mana ilmu saiki ditambah. Rabi ku sunah Rasul, nerantara wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantara apa sunah Rasul. Itu mesti terjadi lho. Ya sik pikir dhewe ora usah perlu ono jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi ngatasi nabi, alaihi ku tetep ngatasi nabi minal muhaimin sange Allah sing muhaimin kula waktin salatun tete untuk selawat mabadas lagi ini seperti lapa nurul kawakib cahayane lintang. Ta kang sumrambah apa selawat ala ing keluargane nabi wal ashab lan sahabate kabeh nabi pira-pira sahabat turun khalis kabehane kabeh iku sing dadi ciri khas mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Semua sholawat harus sampai ke semua sahabat apa ke semua sahabat. Kalau keluarga Nabi kan mujma' alaih, Syiah ya hormat keluarga Nabi, ahli sunnah ya hormat keluarga Nabi. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun Nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun Nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar, paham ya? Tapi kalau kita enggak turun semuanya, apa? Semuanya. Wis mulai turun jadi dibaleni jami'ahum sekabehane. Nah, ini menjadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah, yaitu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya. Karena kata semua ini pembeda bainana wa bainas Syiah. Fa inna Syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Abu Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Bang. Kalau kita enggak hormat kabeh Bilal sing ireng ya kita hormat. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rambu hormati. Ayo hormati kabeh. Terutama Bilal, Ammar sing ya no. Kan padha irenge dadi misale mati Nabi kok ireng, budi saya ono mati Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal. Jadi ku tapi nak ireng kudu suaramu apik. Sireng suarane elek. Terus ki adol opo? Adol opo? Wong di kelebihan aja. Paling gak raine ganteng, nak ireng ya suarane apik. Oh itu utawa misalnya suarane elek ya keringete wangi. Paling asli kan. Ala mungkin soal apa? Wa itra tahulan keluarga Nabi al-Athaib sing suci-suci. Fa subhanaman moko demi wa subhanaman moko kelawan maha suci nidat. Khasa kang retemtokno sapa manhu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing pira-pira peparingan. Wa asyhadu lan nyekseni ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane lan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasuluh al-mab'utsu kan diutus ila sairil ajim mari semua wong ajam wal arab lan semua wong Arab. Di antara ciri khasnya Nabi napa? Semua Nabi diutus hanya untuk kaumnya, tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa? Ila sairil ajim wal arab. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ulil ma'athiri wal manaqib sing duweni pira-pira sejarah kehormatan. Manaqib itu sejarah kehormatan, ma'athiru sejarah sing dikenang. Ya eling-eling nak ma'athir sejarah yang dikenang, nak manaqib sejarah yang kehormatan. Lan diarani manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani karena semua ceritanya tentang kehormatan. Kalau ceritamu jadi gak manaqib, paham apa? Apa? Kenangan pahit to. Itu kalau bahasa Arab itu kene apa? Bahasa Arab.
Dadi ora ono bahasa Arab. Dadi kira usah nulis biografi model. Pernah saya kelaparan 2 hari, ini ditulis ulang. Pas pulang orang tua ada bangga. Istri agak bangga. Bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Kenapa kok ditulis ledol, dulu menangan ini. Orang bahasa Arab, nama? Salatan kelan sholawat, wassalaman kelan keselamatan, daimeni kang langgeng karone, mutalazimeni kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim, maknanya barang sing selalu terjadi. Yakti kang teko sopoko iluhuma wong kang lafadno sholawatan salam. Yakti kang bakal teko sopoko iluhuma wong sing melantunkan sholawatan salam. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat oleh teko wiroho ibn hale ora bakal tuno. Jadi baca sholawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhir. Saya pertama kali memulai dengan 2 riwayat hadis. Satu riwayat ini kana qadruhu azima. Kana ana apa qadruhu apa kualitas Nabi, qadruhu kadare Nabi iku aziman agung. Hanya kadarnya Nabi cara emas itu kadar terbaik. Semuanya kadar terbaik. Wa nasabu tenasabe Nabi kariman terhormat. Wa siratuhu te tindak ambae Nabi mustaqiman jejeg. Qala dawu sapa Allah ta, qala dawu fi haqqihi dalam haqqi Nabi sapa mandat. Lam yazal kang ora kingsir-kingsir sapa man yusamian ali madat sing midhanget lan sing pirsa. Maksude Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini momentari kanjeng Nabi piye? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk kanjeng Nabi. Karena betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah. Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa. Apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Al haditsul awal an bakhril ilmi saking segarane ilmu ada fikang detail. Dafik detail. Walisanul Qur'anin natik lan dadi lisane Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu, dari lisanul Quran. Al-Hadi ulama innas satu-satunya ulama yang manusia. Rupanya Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Maksudnya riwayat ini tidak main-main dari orang yang lautan ilmu, dari orang yang penerjemah Quran, dari orang yang ulama tunggal. Radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol Nabi nate ngendikan inna Quraisyan saat temene wong Quraisy. Maksudnya Quraisy juga Nabi piyambak ya dalam hal ini kanjeng Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy iku nuron dadi nur bene adil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane Allah azza wa jalla qabla ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam. Dadi Nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam bi alfi amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku pun damel Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nur. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nur mengkono-mengkono nur. Wa tusabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat bi tasbihihi sebab maca tasbih zalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Falamma khalaqa mangsane gawe sapa Allah asma ing Adam. Auda am kon ninggalno sapa Allah zalikan nur ing kono-kono fitinatin dan lemah Nabi Adam. Wala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbata mongko ngeduna ni ingsun sapa Allah taala ilal ardi maring bumi fi dzari Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi, nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun fi safinati ing dalam perahu fi sulbinuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ja'alani lan gawe sapa wa ingsun fi sulbil Khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Ibrahim. Hina pudifa nalikane den cemplung sapa bi Ibrahim, hina pudifa nalikane den cemplung sapa bi Ibrahim finare ing dalam neraka. Ya pokoke kula blabale matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il sangka huruf jar eling-eling. Dadi wong Arab sering muni duriba ala zaidin. Jarang wong Arab muni duriba zaidun. Menapa duriba ala zaidin ya. Jarang wong Arab muni apa duriba zaidun. Pramulane nak muni uhmiya alaihi. Paham ya? Sajane kan uhumnya zaitun tapi uhumnya alih seringnya ngono. Ya kowe ora usah takok. Ora nak sering aku sinaune wis suwe kowe ora tau sering ora aneh-aneh. Ora tau sinau takok. Kok wis nak sering wong sinauku sering. Ya nak aku sering ora. Pokoke urip menawa urip. Walam yazalan ora kingsir-kingsir sapa Allah azza wa jalla yang kulo minda sapa wa ning ingsun minal aslabi tahirati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiyati maring rahim-rahim sing suci al fakhirati kang membanggakan.
Jadi ini sami berjanji ke ngoten wa kaifalah wasaidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqo. Bagaimana mungkin Nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis. Sementara Nabi ku nur, mosok nur sing suci lewat wong sing najis itu ndak mungkin apa? Itu ndak mungkin. Mulane mazhab Ahlussunnah bi walam yazalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokat apa yunak kiluni teng bikin apa yang kuluni sami minal asla bitahirah ilal arhamis zakiyatil fakhirah hatta akhraja sehingga ngetokno ingsun sapa Allah mimpi ini abawiyah saking antarane bapak loro ingsun wa huma halute abawaya iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase perzinaan qatu babar pisan mbah-mbah Nabi buyut-buyute Nabi semuanya terbebas sangka sing namane zina disebut apa tarokus sifa hafalan yusib ma'ruhu min adami wa ila abihi wa ummi itu langsung Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wasallim. Mal hadis susani itu hadis yang kedua iku an Atok bin Yasar saking Atok bin Yasar niku tiyang Yahudi Atok bin Yasar tiyang napa Yahudi sederenge Yahudi maksudnya an Kabil Ahbar sangka Kabil Ahbar maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi dadi Atok nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa Yahudi jenenge Kabil Ahbar kala dawuh sapa Kabil Ahbar di kula baleni malih atau niku tabiin biasa, tapi rawi ini rawi sangka Yahudi, berarti rawil Yahud, rawi minal Yahud. Kabul akhbar tiyang Yahudi, kenangane ngeten. Alama mulang ning ingsun sapa abi bapak ingsun At-Taurat ing Taurat. Aku iku diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali salampir wahidan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi karena ana sapa abi yakhtimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan asunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa halaman itu dikemas khusus yakhtim itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan apa peti. Tentu jenenge anak mboten wani macam-macam. Falam mamata mung semangsane mati sapa abi bapak ingsun. Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifron wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku macane tetep faidan mergo idza fujaiyah napa? Idan fujaiyah. Terus nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fathu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi nabi nu ana keterangan nabi yakhruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada Nabi yakhruju akhir zaman. Saya ulang lagi ya, jadi itu riwayat dari orang Yahudi. Namanya Kabil Ahbar. Berarti Atok bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu tai lahirin Nabi di Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu tawi hijrah Nabi bil Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu tai kerajaane Nabi, kerajaane Islam iku Bisyam lan Syam. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane Nabi atau kotane Islam iku Bisyam ana ing Syam. Kula bali niki sampean manane anut kula. Wa sultanuhu te sentral kotane Nabi atau Islam, tapi sing bener wae jane Islam iku Bisyam ana ing Syam. Ya kusu nyendak sapa Nabi syarahu ing rambute Nabi. Jadi Nabi mboten nate gondrong banget mboten nate. Mok misale paham. Ora ono hadis Nabi gondrong, ya kusu syarah. Jadi rambute napa dipotong, tapi ora gundul tapi mboten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarungan sapa Nabi ala wasati ing atase sisi tengah Nabi. Iki kate sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung entah celana pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa Nabi khairul anbiya iku api-api Nabi wa ummatul lan ana sapa umat Nabi khairul umam api-api umat. Sifate menayu kabiruna padha maca takbir sapa umatun Nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf ing atase saben-saben tanah sing dhuwur utawa sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun Nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya baris wong akeh fil qital ing dalam perang. Nakulu burum. Terus niki insyaallah kula baca 5 qodiyah, sesuk 5 qodiyah terus malam Kamis niku khatam.
Malam Kamis napa? Hatem. Qulubuhum utawi atine umatun nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafi umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit warakhain lan masa-masa seneng. Di kalau terang nama lagi terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atau itu tentu tidak itu, tapi rawil Yahud. Rawin minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau meriwayatkan dari Ka'bil Ahbar. Di niku rungokno tenan niku. Kula nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Ka'bil Ahbar niku akhire iman niku fi khilafati Umar. Eling-eling imane Ka'bil Ahbar niku fi khilafati Umar. Mergo Ka'bul Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget be Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah. Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wasultanuhu Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Ka'bul Ahbar sing nate ngaji bapake, semuanya diajarkan kecuali satu lembar itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Madinah, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu rongono sholat kok sampean jamaah ini rongono. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif, artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris, hanya kalau ke misa itu tidak baris, delungguh-lungguh, dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Disebut qulubuhum masyahifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan, tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum masyahifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus Yahmaduna wa ta'ala ala kulli syaddati warakha. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang yang muji Allah. Misalnya pas melarat tak kok itu kan kabar alhamdulillah melarat. Nah kok tenang alhamdulillah biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin, masa sulit ya muji Allah, masa senang ya muji Allah. Nah, Ka'bul Ahbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wasultanuhu bisa. Makanya tadi sama nani wasultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini, ya di bab ini itu Nabi buatan menangi. Nabi buatan menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, seorang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, terus kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah Nabi bisa melihat Syam dalam penerbangan 2 jam. Itu ya kasaf. Nabi bisa melihat Syam padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Kata Nabi suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Wes walhasil era Umar pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Apa mauridu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Akhirnya Ka'bul Ahbar ini yang jadi referensi Umar, ya, jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Ahbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jari Yahudi, jari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi nggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan apa? Alam, karena alam itu nggak pernah bohong, no? Alam itu nggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Ahbar,
Kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu wala adri mata falun nisa apa? Wala adri mata falun nisa. Soal anak saya bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu wa bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad kalau orangnya ini itu asyad, lebih detail. Apa wa ma adri mata falun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinahan, tentu kan enggak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi yang ya'tunal fawahish, biasa melakukan perselingkuhan tadi. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar al-Asqalani Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi. Termasuk orang-orang Islam sendiri, kata Atta bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akhbar rawin minal Yahud. Ya paham geleng-geleng gitu. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu, orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nak sholat, nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat sing yafuna fis sholati kasufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, oh ya iki tenan, napa ya iki tenan. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masyahifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Kalau terus nongin, sulusun tesi sepertiga ya khuluna mancing sapa sulus al jannata ing swarga bi ghairi hisabin lan tanpa hisab. Wa sulusun tesi sepertiga ya tuna iku teka sapa sulus bi turu bihim lan ati-atine sulus wa khotoya lan salah-salah sulus. Fa yufar mongko den sepuro sapa lahum gede sulus. Wa sulusun tesi sepertiga ya tuna padha teka sapa sulus bi turu ben lan pira-pira dosa wa khotoya lan pira-pira kesalahan idzamin kang gede. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fa yaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazinu mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing yaktuna bi durubi wa khotoya idza. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaquluna mongko padha dawuh sapa para malaikat, ya Rabbana. Duh pangeran kita, wajadnahu. Metuki kita hime wong akeh asrofu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusi ing atase awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuki kita amalahu ing amale wong akeh minadzunubi sing pira-pira dosa ka amsaril jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung. Tapi ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa yaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fa yaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuh ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun, wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan, jalal nggih keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kowe dene wong kadzab kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Tadi saat fasik-fasik yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa ta'ala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa ta'ala. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Adkhilu wa ba'ana sira kabeh hum ing wong akeh sing dosane akeh tapi jek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga bi rahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi he agung-agunge mutiarane unteyan atau mutiara sing teruntai. Uqud itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khulasata iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, emas sing murni wong Arab nak darani iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik.
Mati hukau utawa sing muji panjenengan iku qasirun niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada kanjeng Nabi. Jadi mati huka qasir, orang yang muji jenengan kayak apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibasil majudi kelawan tek tenagane. Wa wasifuka utawa wong sing nyifati panjenengan ajizun ku apes an hasri masanging nyelesaikno perkara ki kuna manane ngebak perkara. Awale takang ngeliput panjenengan min khisalil karomi saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah. Wa anta te panjenengan ya Rasulullah al maksudu wong sing disejo. Dadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al kaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Di sini al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man himul ya mulyane wong nara kang merkoleh sapa man al-maqam al-mahmud ing maqam sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing maqam al-mahmud kang den puji. Wajahat lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ning koptika sange sedurunge sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahum. Tetapi nek para rusul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan naka kedue sira syuhudun iku pira-pira nyekseni iku syuhudun pira-pira nyekseni. Ahdiru khadira sira kabeh, ahdiru nekakno sira kabeh, maknane mokusno sira kabeh kulo bakuk ming ati sira kabeh ya maksara dawil albab, wong sing duweni akal. Hatta jua sehingga jelasna ingsun laku maring sira kabeh aro isa ma'ani ajalil ahbabi. Ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al maksusi kang den tertentokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Arroki kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa? Arroki ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nadhara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane Allah taala bila sitrin kan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang. Iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening dunya napa saged sowan ketemu Allah. Melani lil mukminina isbija isuliqat hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu di peristiwa Mi'raj. Itu sifatnya apa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hisab. Falama ana moko semangsane tumeka apa awan zuhuri syamsi risalati, apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah yang dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan ikilah nabi apa marsumul jalil, alamat-alamat sing digawe Allah. Dinaki bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika Nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibrilu he Jibril. Nadi gawe undangan sira. Nadi gawe undangan sira. Niku wajane fa'il napa? Fa'il terus nadi aslinya ada ya terus bilifatil ya libinai ala khatfi harfil illah. Dadi wajan fa'il napa? Fa'il terus nadi. Gawe pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawat lan penduduk pira-pira langit. Ditahani lan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani suatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, mun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, semakin penting aja dhewean.
Jadi ya nang guyu dhewean wis salah kudu fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Bitahani wal bisyara. Fa innan nura mongko sak temene nur al masun kang den cego wasirra lan rahasia al maknuna kang den simpen. Alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il arti lan sedurunge gawe bumi was sama ilan sedurunge gawe langit iku angkulu iku mindah ingsun dadi khobare wado fa innan nural masun napa fa innan nural masun khobare inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah jadi nak maknane ngene nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi malam ini angkuluhu iku minda ingsun ya dadi napa khabare fa inna napa iku angkuluhu napa iku angkuluhu minda sapa ingsun bu ing nur via dilailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune nur masruran hale seneng ya amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqaona ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti sholat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita amla'u bihil kauna nur. Baru makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasud napa? Sasamane kula darani Atok bin Yasar. Niku asline wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmu Yahudiyah. Wah di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Yang masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Jadi aku ngomong Yahudi ku bi tibari makana. Dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi. Makanya kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Lah Atok itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinil edisi orisinal ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu ya detail sekali maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisa wes wa akful lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiran lan nyucakno tenan jadi eling-eling sausi lahir Nabi ku normale apa amla'u bihil kauna nur semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakiten mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsyaron lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wastibsyara wasdadalan tambah wal kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaronan ketenangane wamtala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar ada maca ping 4 Alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadli. Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune Nabi ku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira werna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadlih lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu tidak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Fala mastadda mongko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kayak umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksena apa falam mastadda bihat qalbu bi idni rabbil khalqi kelawan izine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno to nglahirno sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing
sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca utawa menunjukkan syukur. Ka'annahu kaya istri Nabi al-badru iku rembulan utawa purnama fi tamami ing dalam sempurnane al-badru. Mungkin makhluk kiam memang guys niki mungkin barokah lala pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati makhluk kiam. Dan niki alami. Kula makna niki masyhur ya Nabi salam alaika paham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika niku dohire manane. Asraka dadi cumlorot apa al-badru rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafat mengko dadi samar minhu sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad SAW sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahirnya Nabi Muhammad SAW, tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir. Faktafat minhul budurun. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroe ora tau ningali kita kotu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Mulane aja guman pengat merengut. Wes nikmati wae melarat cek goblok wis nikmati kabeh kersane pengen. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge, antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksiro niku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suduri iku sing dadi cahayane pira-pira dodo, pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafikan hedat he wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Nah, Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Cik alam raya zahir, cik batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Jadi apa ya arusal khafikan. Ya muayyadu hidat sing Nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetep rofa mergo munadam alam mufrad dhamma ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetep ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten apa nazuman ya pas mboten apa nazuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hidat wong sing diagungno pangeran ya Imam al-Qiblaten wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis ya nate madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Menane ya Imam al-Qiblaten. Lane teng Mekah ana masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong ro'a ningali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai nabi cek abai atau ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa? Dua-duanya mukmin. Wow, kados wingi-wingi ngaji wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallama wasitatuhul muntaqa. Mosok Nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir padahal wong kafir najis. Mane kita harus berkeyakinan abai nabi ila Adam iku pokoke kabeh tiang-tiang suci. Auduka sofil mubarrak. Hauduka utawi kolam panjenengan asofi sing bersih al mubarradu sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yauman nusyuri ing dalam dinane kiamat. Jadi apa al-haudul ausar telaga Nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yauman nusyur. Mar'ayna ora tau ningali kita al-isa unta sing putih, iku unta sing putih, iku hanat. Iku mengeluh wal is bisura kelawan berat sing supaya dihilangkan illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur ada orang Bedui sing afqala Isa. Semua Bedui ini kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang keimangan tapi dipaksa kerja. Singkat cerita, unta ini langsung sungkem dengar Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul. Jawab Kanjeng Nabi ya Arabi kamu ndak insaf unta kamu gini ini terus akhirnya asyhadu annaka rasulullah engkau itu Rasulullah mereka paham omongane unta jenapa mara'aina al-isa hanat bisura illa ilaika saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu
hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung kot azallat, teman-teman ngiyup-ngiyupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing ning langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atase sira. Nah ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya sholli ya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Nak sallu berarti wal mala uta malaikat iku sallu wis padha. Mergo nak sallu berarti fi'il mandi. Wa talan teko kang sira pala udu apa kayu yafti khale nangis sapa ud. Wa tadzallal lan bersimpuh sapa ud benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kados cerita wingi niku. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini jenis wa'ata kala'udu ya begi, watadallal benayati. Wastajarat anjaluk selamat ya habibi kekasih ingsun indaka oning panjenengan apa adob yu, apa kewan dop an-nufuru kang melayu. Jadi ceritanya itu ono dop tergiling itu, cara kue tergiling bola landak lah, Rasulullah walhasil itu ono dop, atau kewan lah, atau kidang, pokoknya kewan lah. Ya, dobjun bu kita mau pakai kewan. Nah, cara bangun Arab, no? Soalnya tak payah Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel, niku matur. Dia kecekel tenan panjen. Nah, orang tuh kan nggak boleh ganggu rizkinya orang lain. Berarti dob iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digo Arabi mau terus. Matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi ngomongin Nabi, coba sih, gua nak bernyusuin anaknya baliknya cekelna. Lalu itu persis kejadiannya gitu. Si Dapi tadi pulang, nyusui anaknya, terus anaknya mandiri baliknya. Jadi cekel Arabi terus disembelih, ribet tuh Arabi. Tapi hasil lu itu kalau nggak Nabi tidak bisa, apa? Kalau nggak Nabi tidak bisa. Paham? Landai gak bocor apa sih tane? Lah iya berarti karena isome lagi apa? Kudu iki. Intama satul mahamil nalikane padha menani sapa ngake al mahamil ing pro barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa ngake lirohil krana budalan. Citu teko ingsun ing wong ngake wadamu khale utawi napa air mata iku sailun mili. Kultu matur ingsun kif mandeka panjenengan limaring ingsun ya dadi luhit dadi. Hal tu hamil boyo beto panjenengan limaring ingsun rosaila ing pro tugas ayuha syauqul jazilu he wong sing pantes dirindukan syauqun rindu al jazilu sing agung. Jadi walhasil hubungannya sahabat be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kal manazil ing sepadane mengkono-kono tempat bil asyi ing dalam waktu sore wal bukuri dalam waktu esuk. Kuluman diskabani wong fil kauni ing dalam alam raya ku hamu iku padha kepengin sapa kuluman fil kauni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep kodhe man fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syah ya ghoromi, mana cinta sing ekstrim wong Arab nadrene apa ghorom apa? Ghorom. Wastiakun lan bronto wa khaninun lan hanin. Hanin iku ngeluh, mesti ngeluh sing krana. Hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab darane hanin. Fi ma'anika ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namu de pira-pira manusa kota badat. Dadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukure. Abduka utai pendereke panjenengan al miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al ghafiru utawi fadluka wa al ghafiru akeh. Ghafir manane akeh nyepurane. Fika ing dalam panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun. Ya basiru ya nadhiru. Fa'afisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelametno panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minas sairi sanging neraka sair. Dan ini saya mulai masalah mbek kubu sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah mbek Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula asline Saida.
Qatamalah kang teman-teman kebak sapa abdun, kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa aljansi susah. Fika ing dalam panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertelo apa badrun. Mestine ya badru tapi nurut syair diwaca napa badrun. Fala kamu kaya tetep panjenengan alwasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak akan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain he mbae Husain. Fa'ali kamu kaya ngatasi panjenengan Allahu ta'ala wa sallam maca selawat sapa Allah daiman ing dalem salah selawas tuladhuri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafi'at darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa'ali ka wa sallam iki tentang Allah. Kafir kala aturi ngafaroi panjenengan ani adzunuba. Semoga dosa saya Allah kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh. Ro antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan. Wa dzunubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak. Antau te panjenengan satarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah satarul masawi zat sing nutupi keelekan. Wa muqilul atharati lan sing batalno pira-pira kepleset. Maksudnya nulungi wong sing kepleset. Alimus siri utai panjenengan zat sing ngerti barang rahasia wa akhwalan banget rahasia. Akhwa iku khafiyanu samar na akhwa banget samare. Mustajibu da'wati terus sang nyembadani pira-pira dosa. Rabbi do pangeran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jaman hadis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa utai sholawati Allah utaksya iku iso ngliputi apa sholatu wa adda tahrirus suturi padha karo hitungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Hadi Muhammad Shahibul Wajhil Muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa ulidalan den lahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haridin sunati biyadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan tur den kei celak bikuhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadha apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi cumlorot apa al-kaunu dunya. Min nurihi saking nuri Kanjeng Nabi wa adolan dadi padang apa alkaunu wa takholalan manjing fi abdi bai'ati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi sapa man wong bakia kang ijek kari sapa man menal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget kama takhola kaya oleh manjing fi ing dalam biat sapa man wong mado kang musliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ora iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Barj Ad-Dibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Seorang lagi diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi juga pada orang sebelum Nabi juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasul. Wapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi ya melok genderane Kanjeng Nabi. Iku jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe ini kama dakhala fiha man madu. Makanya Nabi sayyidul awalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabian. Umpama Musa cek urip ya tetep dadi anak buah. Dadi ndekne iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi awane pokoke kudu melok napa? Lane disebut ana sayyidul awalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man mata. Awalu fadilatul mukjizat utai kawitane mukjizat iku bi humudi nari faris. Kelawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Berjanji. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat dan jebloki pira-pira berhala. Warumiat lantin galang pasayat ini pira-pira setan nasama isangi langit bisyuhubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir
setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waraja alan bali sapa kulo jabarin saben-saben wong sing sombong minal jinni sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bi sholati saltanihi ku dalilun dadi ina khadiun tegese ina dillah yo ina khadik manane ina jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khadik lama ta'ala min sanarusan semangsane dadi kesandung atau dadi napa dadi kalah min sanahun nurusate karena kalah terkalahkan oleh nuri Kanjeng Nabi as-sati sing mencorong wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa addiya ulame apa addiya apa sinar alami kang jumlorot. Terus ning era modern kan ono kitab Madaih Anyar karangane Habib Umar jenenge apa addiya ulame. Terus kitab Madaih niku kuwata hatta urida siga den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusu. Bila mayakulu hadhihi durratal yatimah. Kila den dawuhna apa ngene. Lila den dawuhna apa ngene. Manute sapa yakfulu kang bakal ngrumat sapa man hadhihi durrata ing ikilah mutiara al yatimata kang yatim. Allati kang latu jadu kang ora den temukan lahal yatimah apa qimatun nilai. Terus ketika Nabi lahir tentu kita tahu dalam keadaan apa? Yatim. Lalu antar malaikat bertanya, lalu siapa yang bisa merawat ini yatim yang enggak ternilai apa? Yang tidak ternilai. Allati la tujadul hakim. Yang nilainya sangat tinggi. Qalat ngucap apa aturu pira-pira manuk. Nahnu ta kita ku nakfulu bakal ngrumat kita hu ing Kanjeng Nabi wa nakhtanimu lan merkoleh kita himmatahu ing cita-cita besare Nabi. Himmah itu cita-cita luhur al-azimata kang agung. Qalat ngucap apa al-wuhusyu bira-bira kewan sing galak. Nahnu awla bidzalik. Nahnu ta kita wa awla luwih berhak bidzalikal kafalah. Napa bidzalikal kafalah ngrumat Nabi likai nanala supaya merkoleh kita syarafahu ing kehormatane Nabi wa ta'zimahu lan ta'zim ning Nabi. Terus masalah ngeten iki sampeyan pokok iman innallaha ala kulli syai'in qadir. Terus kalau lebah saja bisa nyari bunga kemudian diatur sedemikian rupa menjadi madu dan mereka pulang ke rumahnya. Kalau menyusui ya menyusui anaknya, padahal mereka tidak punya akal. Maka tidak muhal kalau Allah mengilhami burung maupun hewan-hewan yang ganas untuk merumat Rasulullah SAW. Kabeh itu mungkin karena logikanya tadi lebah liar tidak punya akal, tapi nyatanya ikhtiar untuk keluarganya sendiri, pulangnya ya di rumahnya tepat, aktivitasnya ya normal, semua bisa menjaga keluarganya. Apa susahnya bagi Allah kalau mengilhami hewan-hewan itu punya komitmen ingin merumat atau merawat Rasulullah SAW. Jadi seperti ini gak usah dianggap mukhal, dianggap tamami kudratihi ta'ala. Tamami kudratihi ta'ala. Jadi ketika Nabi lahir itu semua kompetisi, semua kompetisi, mulai burung, mulai hewan-hewan, semuanya kompetisi ingin merumat Nabi. Kila dindawono, lalu mereka ketika kompetisi kila dindawono pengene ya ma'syarul umami, he sekabiane umat. Uskunu, uskutu napa uskutu? Wae mau. Ana sing anggota. Sajane anggota tapi uskutu menengo sira kabeh. Sing non gentos tak luwih gampang tak. Sing non gentos apa? Tak. Uskutu menengo sira kabeh. Fa inna wa mongko sak temne wa ta'ala qad hakama. Teman-teman harus gaya keputusan sapa Allah Ta'ala visa biki hikmatihi ing dalam hikmah Allah Ta'ala sing dhisik al-qadimah ya kang dhisik kang zaman azali bi anna nabiyahu lan satene nabi ini Allah rupane Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam iku yakunu bakal ana sapa kanjeng Nabi radhi anu den susoni di Halimah ta kedue Sayyidah napa Halimah sifate Halimah al-Halimati kang welas asih napa al-Halimati kang welas asih. Terus Halimah pertama itu alamiah, Halimah pertama apa? Alamiah, nama seseorang, Halimah kedua sifat. Sumarodo mengkonuli berpaling anhu sanging Nabi pemarodiul insi, pira-pira perempuan-perempuan sing yusoni. 5 krana perkara sabakong dhisik mafita yulhuibi ing dalem rahasiane alam ghaib. Minas sa'adati yaiku dadi kebejanan di Halimata ketika Halimah binti Abi Dzu'aib kang dadi putrine Abi Dzu'aib. Artinya orang-orang Arab yang punya tradisi menyusui, adalah banyak yang enggak minat zaman itu untuk ikut menyusui putrane Sayyidah Aminah karena Allah sudah mendesain sedemikian
rupa supaya yang minat hanya Halimah, supaya yang minat hanya Halimah. Pangeran kersane ngono. Falamma wa amko semangsane tumiba apa nadzuruha apa peningalane Halimah alaihi ngatasi Nabi. Badarat mongko kesusu, tergegas sapa Aminah musriatan hale kesusu ilahi maring Nabi. Dadi ndelok Nabi nu langsung bergegas wa wadu'at hulan ngletakno sapa Halimah ing Nabi fi hijriha ing dalam pangkuane Halimah. Wa dhammat lan ngumpulna sapa Halimah ing Nabi ila sadriha maring dadane Halimah. Fahasyalaha mutabassima. Fahasya mongko mengsem, hasya itu reaksi. Fahasya mongko reaksi napa nggih. Radi buka mulut wong Arab nadane lah krana arae Halimah sapa Nabi mutabassiman hale wong sing senyum. Fa kharaja mongko metu min sahri saking untune Nabi. Untuk depan wong Arab nak menistakhurun apa nur lahika kang ketemu apa nur bisama iklan langit. Fa hamalat mongko nggawa sapa Halimah ing Nabi la rohliha maring daerahe Halimah. Ini dibawa teng Bani Sa'din, pokoknya tidak di suku Quraisy, dibawa ke keluarganya siapa? Halimah. Warta halalan budalan sapa Halimah bi iklan go Nabi la ahliya maring keluargane Halimah. Falamma wasalat mongko sumangsane tumeka sapa Halimah bi iklan go Nabi la muqamiha maring daerah Halimah. Ayanat mongko buktekno sapa Halimah barokatahu ing barokahe Nabi ala aghnamiha ing atase wedhus-wedhuse Halimah. Jadi itu ajaib kula kan bolak-balik matur. Orang Arab itu kekuatan makanan pokoknya itu bergantung susu onta atau susu kambing. Jadi ukuran seseorang barokah itu jika orang itu datang, kemudian susunya unta atau kambing sangat deras, Makanya ukuran pertama ayanat barokatahu ala aghnamiha. Begitu juga kalau Nabi perjalanan panjang itu ya ukurannya yang bawa unta itu 2 atau 3, selain jaji kuntunggangan juga itu sekaligus bawa makanan karena susunya bisa diminum dan mengandung makanan, selain minuman juga makanan, maksudnya bikin kuat. Makanya pertama kali barokahnya Halimah melihat ayanat barokatahu ala aghnamiha. Wa kanat lan ana sapa Halimah kula ing dalem saben-saben dina ku taro ningali sapa Aminah saking Nabi, ningali burhanan ing bukti kebenarane Nabi. Setiap hari itu ngerti keajaiban. Wa tarfa'ulan ngangkat sapa Aminah sinten Halimah lahu maring Nabi qadron ing derajat wasyanan lan keadaan. Sa'nan semanane. Selalu tiap hari itu ada keunggulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hattan darajah sing mlebu sapa Nabi fi khullatil lutfi ing dalam daerah aman daerah kasih sayang. Khullah manane satu kawasan atau satu area, wal amani lan daerah aman. Jadi beliau penuh dengan kehangatan kasih sayang. Wa dakhala lan manjing sapa Nabi bena akhwatihi sertane dulur-dulure Nabi, mesti dulur rodok dulur rodok. Ma'asibyan sertane umume cah cilik. Niku mbok singkat cerita ketika Nabi mulai besar, beliau tiap pagi itu tanya, "Aina ikhwati?" Masyhur. Saudara-saudara saya di mana ya Ibu? Oh, saudara kamu semuanya pengembala kambing. Terus kata Nabi, "Wah, saya ndak insaf itu saya ndak tahu diri. Masa saudara saya kepanasan tenggene Sahara, sementara saya santai-santai di rumah." Jarene Halimah, "Saya takut kamu diculik karena kamu itu ganteng." Ning tinggon penculik ya mau nyulik wong kriting elek ya mau itu kan. Karena dulu itu zaman penculikan juga. Jadi nek ana wong ganteng itu diculik, kalau Nabi Yusuf kan diculik. Nak cah kriting elek ireng kan gak laku dijual. Jadi dulu itu kalau ada orang ganteng itu diculik. Jadi mulane terus dari Halimah, "Kamu jangan ikut karena kamu ganteng, potensi diculik. Kalau anak-anakku sekitar orang sing doyan masalah." Ya, awal hasil terus akhirnya Nabi ngendikan, zaman itu Nabi sudah sakit ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi nubuahnya sudah kelihatan. Akhirnya Nabi diizini ikut menggembala kambing di Sahara tadi. Fabe nama huwa niki mulai cerita. Fabe nama huwa. Ing dalam antara nuite Nabi data yaumin ing dalam siji tempo iku nain iku terpisah. Nain itu terpisah jauh. Anil auton saking perkampungan. Waton jamae waton. Kados tengene Quran wa hum yanhauna anhu wayan auna ana. Jadi yan auna mana jauh, napa? Jauh. Kados tengene Quran wa hum yanhauna anhu wayan auna ana. Iku nain iku adoh banget anil autoni saking perkampungan. If abala. Dados Sayyidah Halimah ketika khawatir beliau cara saiki datang ke tempat penggembalaan itu jauh sekali. Ketika pas datang ke penggembalaan tadi, Sayyidah Halimah menyaksikan apa? If abala dumadaan madhep alih ngatasi Nabi sapa salah satu nafarin telung kelompok.
Sengkaan nawujuhum kang koyo satune wajahe salah satu nafar iku asamsu srengenge wal qamar lan rembulan. Fantolako mongko mlayu fantolako mongko budalan sapa asbiani pira-pira cacilik harupan hale melayu. Ketika melihat 3 orang 3 malaikat yang kayak matahari dan rembulan semua anak-anak lari. Tapi wawako falan mandek sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam muta'ajiban hale wong sing terperangah sing gawok. Dadi dulure rada ya saya ulang lagi ya, dulur di sini semuanya maksudnya dulur napa? Rada. Wabek melayu, Nabi terkesima, Nabi napa cara sakniki terpaku. Fa'aja'uhu mongko padha ngrubahna sapa para salah satu nafar ing kanjeng Nabi alal ardi ing atase bumi ijaan lan ngrubahna atau membaringkan khafifan kang ringan. Kemudian Nabi direbahkan secara perebahan yang halus. Wa syaqqu batnahu syaqqal latifah lan padha bedel sapa salah satu nafar batnahu ing wetenge Nabi syaqqan latifan lan bedelan sing halus. Walhasil ini pertama Nabi dioperasi syaqus sodri apa? Dioperasi syaqus sodri. Ada ulama yang mengatakan sampai 3 kali, tapi ada yang mengatakan 2 kali. Ya satu peristiwa ini, kedua setelah mau mi'raj, apa? Kedua setelah mau mi'raj. Tapi ada yang mengatakan sampai 3. Tapi kita ngikuti yang umum saja. Yang jelas yang di antara pertama kali adalah peristiwa ini, apa? Peristiwa ini. Suma akhroju mongko nuli padha ngetokno sapa salah satu nafar qalba sayyidi waladi adnan ing atine sayyidi waladi adnan. Maksudnya atine kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarahu lan padha njembarno sapa para malaikat. Mulane diarani kitab syarah. Mergo menjembarkan atau meluaskan apa yang ada di matan. Diarani apa? Syarah. Mulane alam nasrah laka sadrak, melapangkan apa? Dada. Melaratlah ya ayam jenenge lapang apa? Dada. Dibojo elek ya syukur jenenge apa? Lapang dada, curah jelas syukur ini lapang dada. Bisikin ihsani kelawan peso kang yaiku peso kebaikan. Wana zaulan podo buat sapa para malaikat minu saking Nabi hadas syaitani ing jatah setan. Ya kula bolak-balik matur. Jadi kalau menurut Habib Ali dalam Simtud Duror itu malaikat sama sekali tidak mengambil hadus syaitan. Karena desainnya Nabi nur tentu tidak ada hadus syaitan. Tapi menurut ulama yang lain dan itu mayoritas tetap bisa diistilahkan, seorang bisa diistilahkan para malaikat mengambil hadis syaitan. Bagaimanapun Nabi adalah seorang manusia, tapi tetap hanya istilah, apa? Hanya istilah karena hakikatnya Nabi adalah nur, apa? Tapi apapun nurnya Nabi tetap beliau didesain sebagai umumnya orang, ya, umumnya manusia, sehingga beliau ya nyuwun sewu ya buang air besar, air kecil, beliau juga batuk kadang-kadang, beliau juga kadang sakit, disebut al-a'rad al-basyariyah, tapi tentu semua itu tidak mengurangi derajatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka bahasa yang tepat itu bisa diistilahkan demikian, apa? Bisa diistilahkan demikian. Seperti Nabi itu normalnya ya tidak butuh makanan karena sudah bitu yut'imuni rabbi wa yaskini, saya ini selalu dicukupi Allah. Tapi ya cara zahir beliau juga makan. Nah, itu jenenge apa? Innama ana basyarum mislukum. Nabi tetap punya sisi yang seperti umumnya manusia, tapi tetap lakal basyar. Tentu dengan segala keistimewaannya tetap lakal basyar, tidak seperti manusia. Paham ya? Tetap seperti ini wa naza'u min hadas syaiton alal a'rad al basyariyah. Jadi tetap bisa diistilahkan, saya ulang lagi apa? Bisa diistilahkan, tapi bukan hakikat, apa? Bukan. Itu kan seperti gini, Nabi itu Nabi akhir zaman. Itu ya istilah, hakikatnya sebelum ada Adam sudah ada Nur Muhammad. Ya selalu ada gitu ya. Wa mala'uhu bil khilmi wal ilmi wal yaqini waridwan. Wa mala'ulan podo ngebai sapa para malaikat ing Nabi bil hilmi lan sifat aris. Aris iku ndak gampang emosi. Wong Arab nak darani halim, hilmun. Orang yang enggak mudah emosi wong Arab darani halim, hilmun. Wal ilmi lan ilmu. Selain ramah juga alim. Ramah tok gak alim guyu-guyu. Kayak resepsionis sing mau tugasnya guyu apa? Ribet kan guyu tugas napa? Ya agak resepsionis yang pinter ya agak, tapi akhirnya tugasnya kan kon guyu. Ya akhirnya ribet kan. Wong rasopan lah kudu di guyu, wong mletet lah kudu diguyu. Artinya resepsionis atas nama ilmunya ya mangkel. Tapi tugasnya kudu guyu. Mane banyak anak mulai terus kereng mbek bojone, mergo guyune dintekno ning tugas. Mane kula nate numpak pesawat mbek kanca kula cah Jogja ta. Bocah Jui. Pramugari kan ramah-ramah. Mbak sama nabi bujone ya ramah gitu. Akhirnya langsung merengut mangkel. Nah, sekarang tuh banyak guyu itu tugas, doh. Jadi senyum itu tugas. Sekali mulai ya ketok asli ini, doh. Senyum itu.
Loh, saya pernah parani satpam UI. Tanyaannya lucu, satpam UI itu. Gus, kata para Pak Kiai itu suudzon itu haram. Iya haram. Saya ini satpam, tugasnya harus suudzon. Jadi kadang kan mahasiswa kan banyak kuliah nggak sepeda apa pinjaman. Lah kan gak nita ini sepeda mana tadi? Sepeda jajar-jajar dijajali dikunci kabeh. Wong dene lali, sepeda disileh mau rupane piye. Saya kan ditangkap kan. Itu kalau pikiran satpam ada apa ini kan? Kok semua sepeda dicoba? Karena memang tugasnya harus suudzon. Nah, jadi era modern itu ribet, senyum gak tugas, suudzon tugas. Itu kali keamanan pondok, perengut. Orang santri metu apa metu wong tuane ada apa ini? Mulane pondok kene ora usah keamanan, tugas apa? Suudzon. Ribet. Seribet zaman akhir wis ono napa. Lah repote meneh mulang yo tugas. Mulane banyak guru sing anake ora pinter. Mergo mulange iku tugas. Bareng ngomong wis ora tapi guru. Harusnya guru itu mental ya. Ketika di rumah ya kita guru, di mana-mana ya guru. Sehingga ngajari anak ya nyaman, ngajari orang yang enggak. Nak ning kelas jadi guru yang baik sekali mulai sudah ndak guru. Jadi saya nak ide mbak bujune mbak anak. Harusnya kan kalau dia bisa simpatik di kelas, juga harus bisa simpatik di rumah. Karena guru sebagai mentalnya. Tapi enggak, ini guru sebagai tugas. Kalau nak mulang tertib. Selamat pagi anak-anak. Apa kabarnya baik pak? Baru mulai bujune mbak. Sudah kan tak kok. Gimana kabar istri saya? Maka gurunya tugas. Apa gurunya? Ada banyak senyum yang resepsionis itu sampai sopo ae senyum. Warwan ono mlowe itu apa yang bisa saya bantu Pak? Itu tugas. Paham ya, jadi itu aja lagi seruput. Saya biasa ben ngono. Suaya ini apa? Banyak kan gak kiamat-kiamat ribet. Wa mala uhulan padha ngebuki sapa malaikat ing kanjeng Nabi bil khini lan sifat kasih sayang wal ilmi lan ilmu wal yakini lan yakin waridwani lan ridho. Di antara sifat Nabi ridho, ridho bekersane Allah Subhanahu wa taala. Sause dibedel dipenuhi dengan hikmah wa aadu lan padha balekna sapa para malaikat ing Nabi ila makani maring posisine Nabi. Walhasil semua yang harus di situ dikembalikan semua tentu kecuali hadzus syaitan. Kalau itu dibuang ya perlu dibuang ini hadzus syaitan. Faqama mengko jumeneng ngadeg sapa Al Habib sallallahu alaihi wasallam oleh jumeneng sawiyan hale apa rata itu apa sawiyan hale sesuai meneh utuh meneh lho kok sawiyan mana kok utuh meneh kama kaya dene perkara kana kang ana sapa nabi maksudnya kemudian nabi berdiri utuh lagi apa utuh lagi dari kata sawiyan sawa taswiyah itu semuanya kembali semua utuh semua. Faqalan moko dawuh sapa al malaikatu para malaikat ya habibar rahman he wong sing disayangi Allah sing rahman. Lau alim tal, yang jelas ini dalam kesaksian Halimah. Saya ulang lagi dalam kesaksian Halimah. Jadi Halimah itu menyaksikan semua. Makanya termasuk orang luar biasa karena beliau menyaksikan para malaikat mengoperasi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kemudian malaikat ngendikan ning Rasulullah ngeten, ya Habibar Rahman. Lau alim tom mau ngerti sira mak ing perkara yuradu kang den kersakno apa ma bika klan sira mlal khairi saking kaapian. La araf ta yektine ngerti sira qadraman zilatika ing kadar derajat jenengan alal ghairi ngalahno ing atase wong liya. Kamane ya Rasulullah kalau kamu saja tahu ini semua rencana besar Allah untuk menunjukkan bahwa kamu nanti di atas semua orang. Paham ya begini apa? Bahwa segala kebaikan ini karena kamu nanti didesain bahwa derajat kamu jauh di atas yang lain. Wastat talan bakal tambah siro apane farohan senenge wasururon lan sami segese senenge wa bahjatan lan sinare wa nuron saminu bahjah bahid manane ke sinar wa nuron nur dan kamu akan selalu tambah ceria tambah seneng tambah nur. Wae kula bali matur pokoke ciri utama wong saleh iku gampang seneng mergo merengut itu paling gak bukti rapati ridho mek kodok koda. Wis pokoke ciri utama wong saleh wastat tafaruhau wasurura wa bahjatau wa nur.